Sugeng enjing Bu Guru. Elvi, sugeng enjing. Tugas sing minggu wingi wis mbok garap durung? Sampun Bu, tugasipun sampun kula rampungaken lan sampun kula tulis wonten buku tugas. Ya wis, apik. Kowe ngerti maksud tugas kuwi ora? Nggih, kula ngerti Bu. Tugas punika nyariosaken babagan rangkaian listrik sederhana, cara nyambungaken komponen kanthi bener. Ya, bener banget. Kene jajal Bu Guru delok bukumu. Niki Bu, monggo dipuntingali. Oh, ya. Tulisanmu saiki luwih rapi ya. Biasane rada semrawut. Ngaturaken panuwun Bu. Kula sampun nyobi sinau nulis supados saged dipun maos kanthi gampang. Koyoke kowe saiki luwih semangat sinau ya. Ana apa to, Nduk? Nggih Bu Guru, kula pengen sinau kanthi sregep. Wah, kuwi niat sing apik. Yen butuh bantuan, aja sungkan takon karo aku ya. Nggih Bu, matur nuwun panjenengan tansah maringi semangat dhateng kula. Ya wis, coba sesuk tugase presentasine ning ngarep kelas. Nggih Bu Guru. Semangat terus sinaumu ya.